ki? Hah? Iki piye to, Mah? Papa ki kok meneng bae iki kambek iya, papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya syukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Nah, ya Dok, medun Dok. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dene Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing andakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Oh, jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa sama Mama. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngopo, sikilmu ngopo? Enek selotite. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to Mamah ki? Hah? Iki piye to, Mah? Papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya syukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Bikin Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana Mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Betul. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu, Kakek. Oh, kakek iya. Iya no, Kakek. Oh, wis tuwek mentoya ya awakku. Hah? Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mama, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya, sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri
piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Ya yo ya yo. Tulus. Nah. Tresno tulus. Nadyan ning gubuk ya. Nadyan ning gubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satu wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndan dikendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat, ya. Liwat aku kelingan aku pakai biyen tak leret inget cagak kabak tulisan marana aku padha isih tanpa bantal tanpa kuasa betapati ketaman asmara kebet kain nimbrawati wiwit biyen tumakas saiki kebet kae kebak cerita wayah wengi nganti Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerap deh. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur. Dangdune Mas Ardi. Ayo Kakak, motoran.
Ya catatan. Ya. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya, disangoni sih. Oh, aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Enak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih sitok mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Apa Pak? Rindunya hatiku. Nah, Oh, adewe jajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anumu Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton mani to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Yo buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak gerbus ini, main Elek tapi ora estetik. iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masa ya, masa wi antene sak kerduse ya ayo.